para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo kita ben urip sempurna. Kudu iso ngomong rasa, kudu iso ngomong jiwa raga. Kabeh iku ana tata carane, ora iso sakarepe dhewe. Kudu ana guru lan musite, kudu ana laku lan tirakate. Donya iku wis tuwa umure, wis berusaha sakarepku dhewe. Sakwet mati rahayu Rahayu. Kesempatan pagi paling berjangan pokok-pokok datake kemanfaatan barang sakabane makhluk alam semesta, khususnya si padha duwe HP ngono ya. Iya, Di. Ana ora kabeh wong iso ngrungokne wejangan. Kalau saiki wejangan iki akeh-akehe ning apa jenenge HP ngono ya. Iya. Tadi nek sing ora duwe HP ya kepaksane ngrungokake ceramah-ceramah ning papan lingkungan sing cerak ngomahe ngono ya. Iya. Iso ning masjid, iso ning gereja, ning wihara, lan sak miturute ngono ya. Iya. Dadi sing jenenge menungsa kuwi ora luput saka sing jenenge keluputan. Karana tingkah lakune menungsa kuwi kadhangkala nglarani atine liyan. Ananging ora disadari ngono ya. Iya. Dadi menungsa ki kadhangkala ora cukup njaluk pangapura para sakabehane wong sing pernah dilarani ngono ya. Iya. Makane kudu iso njaluk pengampunan kelawan Gusti Pangeran supaya iso ngebuka pangapura utawa sing jenenge dalan pengampunan ya. Iya. Kanggone para hamba sing gelem nindakake tobat ngono ya. Carane piye? Ya kudu njaluk pangampunan kanthi tulus. Ora mung sajroné watese ucapan utawa abang-abang lambe ngono ya. Iya. Dadi Gusti Pangeran kuwi bakal ngampuni sapa wae sing gelem njaluk ngapura. Karana Gusti kuwi Maha Welas Maha Asih ngono ya. Iya. Senajan sliramu kadhangkala reka perkewo arep njaluk ngapura karo para sapadha-padhane kok abot carane ngomong. Kuwi sing kepisan kuwi njaluk pangapura kelawan Gustine. Ditembus sing kelawan batin-batine wong-wong sing pernah dilarani ngono ya. Iya. Karena kadhangkala nek dijaluki pangapura langsung ki ya urung karuan dikeki, karena wonge ora cukup dijaluki pangapura. Makane lumantar donga nyambung marang pangerane, engko iso dibukakake daya kesadarane marang wong-wong kang dilarani ku mau ngono ya. Iya. Kasarane gampul wong suwan karo liyan, kadhangkala nek musuh iku urung lila legawa sing duwe sifat jengkel dongkol, ora mesti gelem ngekeki pangapura ngono ya. Iya. Makane sing kepisan njaluk ngapura kuwi karo sing kuwasa. Besok iso dibukakake pintu dayahe marang wong kang pernah dilarani ngono ya. Iya. Mula dadi menungsa kuwi kudu bener-bener nindakake tobat saka dosa-dosa sing disengaja lan ora disengaja. Lah iki bakale riyaya ngono ya. Nindakake poso kuwi perkara apa? Dingin meper hawa nafsune. Besok iso dingin nglebur sakabehane dosa-dosane. Lawan njaluk ngapura marang sapadha tae ngono ya. Dadi sing jenenge jaman kejahilan kuwi bakal carane diabaikan saka Gusti. Karena jaman pemerintahan wong ning ngendi-endi kuwi nek ora mentobat kuwi mesti cerak karo sifat kejahilan lho ya. Iya. Ya alhamdulillah saiki presiden sing terpilih iki wis mulai negesake
bahkan ngomong si padha digindakake korupsi ngono ya. Iya, Dik. Kira-kira sing padha korupsi iki apa hukumane ngono Kak Mul? Mati, Pak. Hukuman mati ngono ya. Dik. Semoga-moga kuwi dudu mung gertakan utawa omongan ananging tepat janji. Besok nek ana sing korupsi kudu dipateni ngono ya. Iya, Dik. Hukum mati ngono ya. Dik. Supaya negara iki adil makmur sejahtera. Nah, Dik. Makane kanggo sira kabeh sapa wae sing krungu wejang aku, khususnya para penggawa pejabat sing isih doyan babagan sing dudu hake, gek ndang-ndang metu batal. Mumpung sing diwehi kesempatan ya. Paribasane dikai hukuman mati ning alam donya. Ning durung mesti besok eneng ana wis slamet wis rampung urusane. Nek ora gage-gage mar topat ya. Tok ya. Makane Gusti ngandhakake marang mati. Sapa sing bakal diceluk jenenge? Lan sapa sing gelem iso nunduk ngrendah dene pari lan gelem ndonga goleki pasurane pangeran. Lan wong kuwi mau iso nglalekake saka dalan sing ala. Besok bakal diampuni dosa-dosane. Bakal diampuni rasa penyakite iri dengkine kalawan wong sing gelem bertobat kelawan Gusti Pangerane ngono ya. Kula sing jenenge pertobatan aku kuwi mau kudu dilakoni karena manungsa kuwi akeh sing jenenge tindak tanduk ala utawa tumindak kejahatan. Mula diwajibake donga marang pangeran supaya niate kuwi bisa diparingi pangapura ngono ya. Karena sapa sing ndadekake dosa kamangka wong kuwi mau isih diuja kelawan kejayaan ananging sejatine manungsa sing ngaku ki mau ora bakal ucul saka pangupane pangeran ya. Makane sapa sing ndelokake dosa, sapa sing percaya ananging ngaku ora iso ngeculake yen ora mentobat kuwi ora bakal welas asih pangeran ya. Mula sira kabeh kudu eling ibarate nalikane sliramu tiba nangi dan bertobat nglakoni pagawean apa wae kendang dijalukake pangapura. Kuwi tumindak bener apa salah kuwi wajib dijaluki pangapura. Karena durung mesti kaya-kaya tumindake dhewe iki bener durung tentu bener ngono ya. Makane dadi hamba utawa dadi kawula kuwi ora kena padudon. Kudu duweni sifat sing apik, budi luhur. Apa meneh karo guru. Kuwi kudu sabar, tampa piwulangan. Kalawan kelembutane para guru sing ngekeki piwulangan marang sliramu kabeh ngono ya. Karena guru kuwi dadi penuntun sing ngajarake buka dalan kesempatan pinuju pertobatan ngono ya. Dadi wong-wong sing cara-carane sehat ora merokake tabet utawa ora merokake dukun kiai janji bertobat kuwi bakal dikai kesembuhan saka penyakit khususnya iri dengki hasud lan sepiturute ngono ya. Kenapa akeh penyakit nek alam donya? Karena rohanine manungsa kuwi padha kena sing jenenge penyakit khususnya penyakitan babagan rasa iri dengki hasud dan sepiturute ngono ya. Kuwi bakal besok ndadekake penyakit secara rohani makane mati. Makane dipengin sehat ge padha gage bertobat pinuju dalan sing kuwasa ngono ya. Oleh pengampunan, oleh hidayah pepadang. Besok ketemu pangeran lantaran pertobatan diampuni sakabehane tindak tanduk sing ala ning alam donya ngono ya.
Makane dongane kuwi biasane sing diucapake selamat donya akhirat ya. Nggih. Maknane selamat donya akhirate apa dong ora? Ayo, kabeh dong ora? Saya Pakde. Keblek, kabul. Ya, maknane selamat donya akhirat besok yen sliramu wis ngadhep marang pangeran. Donyane ning donya akhirat kono ora ning donya sing ngene kene ngono ya. Nggih. Karena sejatine donya sing ning kene iki samar, senajan nyata, ananging ora kekal. Makane besok bakal ditinggal ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Secara waktu kudu dingerteni babagan pertobatan aku iki nglanjutake wedang aku iki ngono ya. Nggih. Supaya para siswa ndang oleh pepadang dan dikei kanugrahan ketata babagan lahir lan batine ngono ya. Nggih. Kira-kira sing do sinau ning kene iki ono ora sing keluh kesah sambat kok menawa gambul pinaka ketuane apa sapa? Maksudnya pripun Pakde? Ayo sinau ning kene iki do kepiye sing ngedake pengapalane ilmune ngono gambul. Nggih, enten babagan nggih menuju nggih tenang niku Pakde, kadang enten sing istilahnya kan banyak keluh kesah kalih kula Pakde. Derek-derek niku. Heeh. Pembacaane mengaplikasikan ini lho Pakde. Kan yen wedaran kalih teng apa Sabtu niku kan nggih enten yen babagan tenan niku Pakde. Heeh. Bahasane cara-caranipun umpami contohipun rikala bahasane ketika kita menghadapi suatu masalah ekonomi nggih Pakde. Heeh. Nah niku kan kedah istilahnya tenang riyin Pakde. Heeh. Nah, dari niku saya bingung pripun pengaplikasiane ketika dihadapkan seperti itu, terus cara apa nggih dicake teng ke setiap harinya itu seperti apa ngoten niku Pakde. Heeh. Oh, dene bingung sing lakoni carane ngono ya. Nggih Pakde. Apa kok nek gelem ngecakake gamelake kitab sing tak demake wingi kuwi janjane wis ana jawabane ngono ya. Nggih, leres Pakde. Berarti sing takok kaya ngono kuwi mbok menawa patrape durung tekan buka babagan wawasan ketenangan ya. Nggih, leres Pakde. Dadi disapakake barang proses apalegahan. Esuk dikon buka ki tapi Nggih. supaya ketemu ilmune iso dikaplekake ngono ya. Nggih Pakde. Tak lho ya. Nggih. Ayo wis tak tulis ditulis demo ning kitab to. Nggih, pun enten yen Pakde mungkin nggih apa kadang rencangan apa nggih bahasanipun mungkin nggih dereng ugi mriku sing macane riyen gitu Pakde. Heeh. Mungkin niku terus nggih kula terangke tetep enek teng kitabe tetep enek mungkin dereng mriku ngoten Pakde. Oh, ngono. Dibaca meneh karo diterang apa intine macanipun ampun keseson ngoten lho Pakde. Heeh. Dan niku wong kandhane ngoten niku. Sebenarnya wis disapakake dikon buka kitab ngono ya. Iya, Pakde. Terus kok nek wis dibuka kuwi lagi iso ngaplekake ngono ya. Nggih. Karena kadakala kuwi ilmu wis digelar anake anggone lelaku kuwi padha udar karena apa kahanan. Nggih. Abot kahanane ditimbang belajare ngono ya. Nggih. Dadi nek wis bacut kena kahanan ora buka kitab mikir kahanane wis peribasane wis ora tahan ya. Konsen Pakde. Konsen ya. Nggih. Karena ketabrak kahanan niku Pakde. Ayo pancen iki taun 2020 iki mangsa-mangsane paceklik utawa masa sulit ngono ya. Nggih. Ananging nek sabar nglakoni napa pepersane Gusti, kok bakal oleh kanugrahan kelawan pangeran.
Jadi bener-bener semangat anggone sinau, anggone belajar ya. Nggih. Dadi pagelaran ilmu kaya begini kuwi iso dadi kasunyatan yen wis wis tinggal laku, wis iso dijakake, lagi iso ngerti makna ilmu sak benere ngono ya. Nggih, Pakde. Dadi diarahke wadene ana sing takon babagan penemuan, babagan urip, kuwi jajane wis ana jawabane nek perkitab pande kuwi ya. Mbok menawa iki wis diterangake nek sinau perkitaban, bingung tata cara lakune, tak takon ngubungi Maya ngono ya. Nggih. Nek ngakake padha ngubungi Gabul ngono ya. Nggih. Nggih. Ngapunten, Pakde. Padha pekewuh, Pakde. Pekewuh kono. Nggih. Moko yen takok Gambul, kadang kala jawabane sak geleme wong kitabe wis gambaran ta maca ngono ya. Nggih, nek kula nggih jeneng ngapunten, Pakde. Nek kula nggih napa sing bahasanipun sing didhawuhi jenengan nggih langsung kula terangkan kehidupan sehari-hari, Pakde. Maksudnya nggih sing kula terangke nggih napa sing kula napa lakoke ngene lho, Pakde. Anake ya ora terus mentus kitabe ra diwaca ngono kuwi lak ngono. Ngapunten, Pakde. Jadi dadi ketuae kudu dadi person. Tohan. Kitabe ya diwaca. Soale ditekoki nerangke ben ora sulaya ngono ya. Nggih, Pakde. Tak ngono ya. Nggih. Ana ge apa wis dikai perkitaban. Kok paribasane dhewe simpenan lak yo ora manfaate lak ngono. Nah, nggih, Pakde. Besok mulai dibuka kitabe ngono ya. Nggih, Pakde. Kamu kok kitab cetak turunake komplit. Nggih, terus. Japa mantra donga apa wae Honda ngono ya. Nggih. Kok wis digawe sengaja limited edition ngono ya. Nggih. Dadine terbatas. Napa gur kanggone para siswa pelenggan karo panusan ora ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Pakde. Nek kabul apa kendalane? Ya, apa deh halo? Tadi aja melu-melu kok dene pembina atau pengasuh. Nek pembina pengasuh kuwi ora maca ora apa-apa lah wong sing ketadang ilmu, sing ketok nang ilmune. Mestine wis paham tegese kabeh ngono ya. Nggih. Dadi nek kaya Gambul aja mitine mau gandul utawa nemplek ngono ya. Wis ora apa-apa, asuh kuwi nek wae ra maca kitab aku tak yona kasarane ngono ya. Wong aku wis duwe laduni tanpa maca wis ngerti isine lak ngono. Asale ngono kuwi ngono ya. Kaya ngono to. Nggih ngoten niku, Pakde. Anco, ujung-ujunge kok nek ditekoki penerangan, wah kok sampean saged nerangke kados mekaten aku pripun Kakak Gambul tenang. Langsung kula nampa saking eyang lak ngono. Ake dawe eyang ngono ya. Apa-apa sedih nggih gaman kuwi dawe eyang ngono ya. Maksudnya yang Gambul lah. Menawa besok kabul ya ketularan dadi yang kabul ngono. Ada kaya kabul kepiye nek kaya piwulangan pencerahan pada kanca-kancane yang nganggo yang kabul ngono ora. Ora ngono ya. Wis apa-apa iki gunge kuyan kuwi ya. Nggih, Pakde. Sintine sinau nek kene iki pancen kadang ora gampang. Kalau akeh sane pal. Nggih. Terus, Pakde. Dadi iki gumantung kecerdasane anggone nampa wejangan. Piye sing aplikasake nek perjalanan uripe ngono ya. Nggih, terus, Pakde. Makane kudu bener-bener dingerteni babagan pertobatan kuwi mau kuwi pancen ora gampang. Ananging nek dilakoni tenan kuwi bakal nuwuhake kawelasan saka pangeran ya. Nggih, Pakde. Ana menungso kuwi akeh ana lupute, akeh salahe ditimbang bener ngono ya. Nggih. Makane aja ngaku-ngaku ilmumu sepuh, ilmumu paribasane tuwa, ning lakune kuwi ra cetha ngono ya.
Iya. Kalau akeh wong sing demen ngaku ngilmu sepuh ngilmu tuwa ke mau lho ya. Iya, kata Pak. Akhirnya nyawang liyan kuwi direndahake. Disawang ora tekan ya. Iya. Jadi nyawang alah kowe aja ngaku-ngaku ngilmu sepuh, ngilmu tuwa nek urung iso ngene kasarane ngono lho ya. Apa kok kadang kala sing ngomong kaya kono wis kadang lakune urung sepuh tenanan ya. Iya. Kewane ngocah liyan ya. Iya. Nek terus sepuh tenan, kowe ngilmune paribasane ditularke lawan tinggal ngene ngono ya. Iya. Tak ngono ya. Iya. Kalau sifatnya wong munafik kuwi biasanya ngetokke apike, ngetokke benerane. Nganggep liyane kuwi paribasane ora ketekan ngene ngono ya. Iya, terus. Aku hijabe marang ilmu sing jenenge hijab putih ngono ya. Iya. Dadi wong rumangsa sepuh, rumangsa tuwa ngilmune semangsa mumpuni kuwi jajane kena hijab putih ngono ya. Iya. Hijab putih apa bahasa Jawane? Ayo coba dah, Akul. Maksudnya kuwi oleh istilahnya begalan kelawan pemaham gitu ya. Tadi kebega kalau kepemahamannya dewe. Karena ngerasa sing paling dhuwur dewe gitu ya. Nek model ngono kuwi malah ra ketekan ini. Senajane senerangke babakan alam-alam, sab-sab alam, saka sing nyata lan sing gaib, nek isih panggonan rumangsa kuwi malah ora ngerti saknyatane alam-alam sing diucapke dhewe ngono ya. Betulnya bamful seneramke alam arwah, wisal, azam, ahadiyah sampe tuke. Nek lakon pemahaman dhewe ngono ya. Ante kok lah sampean wis tekan durung. Plong-plong bingung lah ngono. Dereng lakoni ngeten niku Pak Dik kula. Kasarane kuwi ngono ya. Makane kelakone sing nyata-nyata wae ngono ya. Leres niku Pak Dik. Bisa diaplikase ape ngono ya. Sok Pak Dik. Cak ngono ya. Ya setelah waktu ngono kuwi jagane cendak-cendak wae rasa oke tak malah mumentake ngono ya. Aku mati rahayu. Rahayu. Para menungso sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kang guru kita ben urip sempurna, kudu iso ngomong rasa.